Ayo,
monggo Bantama piro tarene Rin. Hush. Nah, ngomong. Ayo cekcok. Ayo Jessica maju. Anak tua-tua ini. Ayo. Tua tripod.
Yas. Ayo. Masa wis belereng Yas. Ayo. Salaman. Yosita. Oh, Sugeng prihatin minal aidin wal faizin. ayo Mas. Alhamdulillah. Oh lihat. Namongan saking Mangku Jaya. Oh hai. Oh lihat. Hai. Oh lihat. Oh. Bapak Ibu mana? Tidak boleh. Nek muni sangu mau yo kudune mau enek bos pitik. Bos pitik. Bos pitik. Bos ayam. Yo enek iki kabeh dulur karo SPP lumpuk ning kene. Komplit bos-bos lho. Iya, makane dulur oleh jin tenanan. Tenanan. Mbok menawa Mbok menono adewe ki entuk. Entuk apa? Tangan lan barokah. Buat siapa ini? Yosikata. Yosikane. Jessica salin neh. Napa duit? Ora Jessica salin neh, Bang. Bagiane iki nampa kok teko mburi ya didum. Tenane. Dia mancing lele ya. Ya. Yo apa sih joget-joget sih yo. Joget-joget sih. Cuk. Kok kangen.
lagi. Mbak iki putumu, Mbak. Tak oleh. Dilene duit. Ora lho aku ki nemu. Aku ku lho nemu. Kalau kok rayani ngapa apa wekmu? Wekku ceblok. Ayo ae, lanjut e. Aja tukarane diduk. Lah kerungunan tak gowo dine. Pak, Pak. Oh, Gila, gila, sini gila. nih, Bapak sini nih. Bapak ini, Bapak sini. Pak Agus. Siap. Oke teman-teman, ya teman-teman. Dasare wonge ganteng. Ganteng. Bedone karo mbak Slit Wali iki. Ya apa-apa. Los. Tak sangoni. Piro? Tak Idul Fitri. Oh ditambahi Pak iki penadah iki. Oh betul. Iki. Nggih, matur nuwun. Pak bos lele Pak. Oh, Pak Sinten iki Pak. Pak Sinten. Pak Sinten. Hah? Jenenge iki lho. Pak Parto. Loh. Monggo. Pak Agus nyangani Pak Parto dari Ngrayun. Baken sawah ora ngerti. Yo. Awake dhewe lek enek kaya Pak Agus iki, seniman urip tekan 2040. Iya toh? Pokoknya jangan pulang ya wis. Mugi-mugi lancar dan sukses. Amin. Ya Rabbal Alamin. Napa mau satu ada di. Ya apa? Satu ini nganggo tangan aku. Yo. Lah dheke lho. Aku batik. Oh iya. Potonganmu aku dhewe yo ngono. Yo, sawani. Yo, ayo. Rami tolong. Isi. Kok masih banyak. Isi piro loro? Telu bagian aku tok. Hei. Iya. Loh, aku kok kira aku cuek dhewe ning kene. Aku karo iki lho pantaran. Pantaran kowe. Hei, kamu pantaran iki lho. Ya. Meriah sekali Dik, awake dhewe SWP reokane ngene mesti sing gareng awake dhewe. Ning awake dhewe urung ngrasani SWP Tasyakuran ning Jakarta ngundang awake dhewe. Terima kasih. Nyuwun sewu Bapak Ibu, sak menika SWP niku luar biasa. Niki mangke dipentas reok kedatangan bintang tamu dari Jakarta. Tepuk tangan Bapak Ibu. Loh, aku ya ora ngerti wong Pak Step mau ngendikan Mas Yusuf, kula ambeta bintang tamu saking Jakarta. Loh. Iki jenengan paringi kelonggaran waktu. Oh nggih, siap Pak Cep. Jarine bintang tamune kowe aku Andre. Lah kok eneh. Lho, iki spesial kanggo masyarakat kene. Apa to kurangnya Pak Cep? Apa
diwane luwi-luwi. Berarti lek kok Jakarta iki wonge ganteng karo pinter ya. Lho, lah trimo ngene iki ireng ngene iki. Ngedok ngene iki apa? Sing ngedek Patmo kuwi lho, bintang lho. Awake dhewe lho, iki berarti wong SBP Tasyakuran ki ora ngundang awake dhewe tok ya. Bintang tamu saka Jakarta. Wah, hebat. Makanya ki nek dijupuk gek adewe ndang ngenteni tekan bintang Oh. tamu. Isik. Oh ya si tantene ya kuwi aku ngusane tenan. Wis muwene to. Wis muwene. Labine koyo sapi ya. Ayo gendeng aku lho. Nggih. Apa? Isih telu. Aku loro ke siji. Aku loro ke siji. Kowe laki-laki sombong kowe. Ora sombong. Kowe ndelok bagian oke. Ora sombong. Ora pengen ndelok oke. Lah kok iso? Lah tiwas nganggur lho. Lah iki nganggur to. Iki kakek satu ngono. Wis ngono. Piye? Kakek satu. Alah yo dhuwur dhisik. Nyuwun sewu lah niku turah 50 mungkin malah besek. Anu wis kitane dengan tambahi Pak nggih. Kesane dengan besek. Matur suwun. Sigerang niku lho, lagi angel iki pergi nembe. Ya aku mesti ketemu kok. Niki acara niki selain Pak SBP nanggap Reo lan tuan rumah mantenan, Pak SBY juga jual beli palem niki tengah. Iki ora dijual. Apa? Iki ono hiasan. Oh iya, Hiasan panggung. jarang nggak bintang tamu dek. Sik to tak jupuk sik. Oh, iya. Yo. Satu bener. Bintangnya betul. Keliyang. Ambekane koyo kiri. Ayo ndang pinggir. Oh. Ya itu susah. Masuk, bukan sok. Kenapa jadi hilang lho? Masuk. Aku jane prihatin Mas Sob. Urung rabi wis dingono-ngono nih.
Yo.